Father,
kanca ayo kanca sing prasaja sing prayitna kanca ayo kanca ambang wanara yuk ha dan laluri luri tani budaya nami witi jaranan samarangan yang kurang gocati saking tata krama kan sangapi kadya pangripuran
Yo, cantatan sadroning ati dedan luntur saya merati ya iyo aku kowe dadi darmo merkeren niku bekas mara yen lewat aku kelingan kubuk kae biyen ana boleh enggak jaga gak tulisan warna abang tanda ide perawat jenenge gobeng akara biyen kae lagu aku tresno yai ayu tanpa bandal tanpa glosa Bonaboti kecaman asmara ing sisih tanah Jawa gemunungi ana segara kang jaba gedhe ombake gulung ora gendan saben wayah ora ana jalma kang jaba wani sembrana seta kancana dadi titiane pasurya dewa ora ana tandingi matur sumunan pokoknya samake ora anggara dewa bisa nantremake ing sisih kidul tanah Jawa gemunungi ana kang jaba gedhe ombake gulung ora gendhet saben wayah ora ana jalma kang jaba wani sembrono kereta kencana dadi titiane pasurya dewa ora ana tandingi ngaten sumuner pokoknya samake ora anggara dewa bisa nantremake yo ae ayo yo yen ning agama ana wong ayu aku ngerti Besok mana ngono? Sumatera
tangi sing atiya nganteni padang bola yep yo yo yeah aduh sakere banyune sedang ilang sale wis mati rawe banyune kaneng hanya karake ati muga lali ning tindakan suci aduh sakere banyune sedang ilang sale banyune kaneng hanya karake ati muga lali ning tindakan suci yo yo ya
ya purun ingkang den hantepi nuhoni itra utama yuk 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 ya bos mancing nih tanah sati ngeleki bos mancing nih padha nindakake aten was kumanjang wayahe sampeyan nandake mancing jawe pangeran salat dadi akae agama lima iku perintah agama ngelingono ning donya mangsa delo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kakarep besok munggah swarga ayo to ayo orang ngel-ngel ayo wahai Bali ayo lelan ono pamit kulit mesti kula yen dite jodone monggo inggalan kosilin ora beda ngateni sirane Ayo orang ngel-ngel ayo.
dengan plat H9503 BC minta tolong untuk dipindahkan, ya. Karena ada mobil yang mau keluar. Sekali lagi dengan plat H9503 BC minta tolong untuk diinggirkan, deh. Yo. Lela nono pamit mulih mesti kula yete jodone moga inggalan tosile wong kang bisa ngladeni slirane pancen apa jroning